gue dadi haji sing mabyur. Eh mabyur deh kok mabyur. Wis tak male kabeh. Iki tak melanggam maliali. Rahma yo dibawani. Langgam maliali. But
iki ana meneh iki. Wilujeng dalu mbacangi nyuwun lagu sarung jagung slendro songo atau nuwun. Iki kulit nanggung di pendingku goro-goro wae. Saiki sarung jagung dibawani Kusnul Khotimah bawa. Memanasmu angu diwa ora sida Kusnul Khotimah Kusnul Pinggul agaweru cite prasetyane ngati
wis diaturke sarung jagung iki warga ana sing arep ngersake ngembang. Ya kuwi Bapak Semidi Marta SPD. Ben lega atine. Diatur munggah panggung diringi srepek kethoprak. Yo. Cing dalu Mbak Yu. Niko minangkani panitia. Lagi. Pak Jeriwan, Pak Dukuh sowan pinangke wonten ngajeng. Oh. Pak Semidi nyuwun panjurung donga tembang sinom. Waduh, mongko okay. Mau wis ana sinom e. Ya wis slendro wau mau. Slendro, napa pelok? Mau wis pelok to, saiki slendro wae. Pun poke sing baku kula nderek binga, mugi Mbak Yu Cakngi, Mbak Yu Limbuk tansah lono anggenipun sami makarya wonten ing babagan pewayangan. Amin amin matur nuwun. Bu sesuk munggah haji mabrur ya Bu. Wah aku anggere kelingan bapak nek rekaman tak tunggu ning nata prajan. Wah nek rasane anakku Wisnu kowe. Ngopo kok jenengi Wisnu? Wis seling anu. Nek jane niku iki lho tenan iki. Lho niku bener Pak. Wis seling anu niku maksude wis cukup iki endi anak. Nyatane sing dridil lan sing kakae. Nggih, kula nyuwun pamunten lho anu Mbak Yu. Mboten napa napa santai mawon. Monggo. Wilu jeng dalora wo bakal pokok ribune iki ngaturaken wilujeng dalu awit saking rawuhipun Mbak Yu Cangik dalasan kadang-kadang sedaya warane ape. Waduh. Di namung mangayu bagio nderek bingah murih sedaya wilujeng nir ing sambi kolo ngaten ya Bapak Ibu. Iki nek dari dalang Surabaya aku ora ngono. Ampun ngaten pok endalu iki seneng ning bakal pokok. Nggih seneng. Ki wes nuhat iso yombabar wayang saya babar wayang sayeti wonten ing dukul dusun bakal pokok murih tansah lestari benjang rawuh malih nggih Mas Wisnu telung taun kabung rong taun napa telung taun Pak Duko rong taun wis rawuh ya yes, pokoke nek ra trah toyan ora ya sing telun telung taun kabungkur ya keng roko ya yes, tak tunggoni ning sumberan P
ping telu tunggone ya ora apa-apa. Tesih kemutan to Mbak Yu? Nggih. Nggih, es wes. Angger iki anu ya minta cepet-cepet tong duite sentek soalnya. Nganu, napa menika dukuhe pun nembe ajar ngemis. Dukuhe ajar ngemis kaya bakal pokok menika. Mugian tok ber kain gusti genyo Doso monggo mampir wah neng nggon bokongan kamu mau karo apa pelipir aduh banget ya Mas Wisnu. Iku wonten padusun bokongan iku nggih. Nggih. Mriki nggih wonten manukan wonten pajangan wonten ora apa-apa ora kena guyu nyatane jeneng ngaten ya jeng ya. Ora desa arun niku mboten nyatane ya ana. Ana tenan nggih. Pun lajengaken kondak wengi. Lumampan sambe gini pun bakal pokok lan poro kadang pradonggo lan waranggono linangkung canggik limbo wis pokoknya kudu seneng ning lagi mau lo tegane kambeli jo bejane sing duwe bojo nanging aja loro sunah nabi entuk mbak ya papat ora apa-apa mboten masalah tanggung jawab tanggung jawab karo adil ah le adil iki sing angel nggih tinggal 6 sasi nggih angel paling angel dhewe sing nggon adil nggih sing adil ya wis ora apa-apa muka muka bakal pokong geraharjo matur sangat nuwun kadang kula Wisnu nggih dawuh sami-sami kadhi sugito dalasan ibu nggih Gusnul Fatimah insyaallah benjang makbrun nggih niki ya ditunggoni Pak Haji Setia Pranyoto sing wis nggih matur nuwun wilujeng dalu bakal pokok sukses ke depan tepuk tangan untuk bakal pokok matur nuwun kadang BPD lurah desa pamung desa sami menyengkulung tesih nunggoni Pak Wisnu tesih nunggoni demi paripurna matur nuwun wilujeng dalu yo mat tenan. Terus suarane yo apik tenan. Untung ora dadi dalang. Ngalah-ngalahke dadi dalang.
Mau wis. Bapak Smiti wis. Bang, matur nuwun. Seneng aku. Tresno karo budaya ya no. Lah iya, mulane kuwi. Sing tak suwun namung Bapak Smiti tok kabeh warga ing Bakal Mokok kudu tresno karo budaya. Ngono. Mergo sing jeneng budaya kuwi orang mau ke wayang ini ki. Orang mau ke toprak utawa wayang wong lan sampe ngruti unggah ungguh sopan santun toto trap silo kuyuk lebu budaya budaya ini ya kudu diuri-uri yang nganti lali karo budaya tegas lali karo jati dini awak edi ngon babakan agomo yang mau tasadipun uti karen babakan gen makaryo mau sarangan mau lancar mau bodoh atus pangopo-pogo mergo panjeneng jeneng makarya agama budaya iku ora kudu mlaku bareng kudu seiring dan sejalan. Oh iya mak. Lan ora kudu dicampur antarane agama lan budaya. Budaya budaya, agama-agama yang dicampur mesti bakal bubrah. Oh ngono mak. Iki gandeng wis rada wengi ira swara supaya dawa pepeling ayo rukun Islam kang pantai ayah mreng para sasama aja padha ditinggalake mong sih kerso lenggah pesani alangu juri awake dhewe lho ola iya berkah pangestune sing kula suwun ya rukun Islam niku sahatate iya dirawi terus dulur lanang iki Mas Tape karo Mas Kantong Buleng teko Kantong Buleng saka Samirana terus kang angka siji sesuwe ya. Nguyur manjeri barang. Terus Ramadan ndak ke poso. Kap
pajakat kang limo ngibadah haji rukun Islam sampo beleng yuk. Oh,